Sudah sekalian, hidup ini harusnya punya semangat. Kenapa saya nggak menikah yang orang empat tadi yang di Jember itu? Nggak mau saya. Kalau saya nikah muda, saya akan kembali ke nol. Saya menikah muda, spermanya juga masih nggak maksimal. Loh, saya paham. Loh, saya lah. Awake dhewe lek anak-anak sekarang kan, kalau saya dulu kan di karantina, di audisi, tidak pernah bertemu dengan anak-anak wanita-wanita ini, 3-6 bulan sekali baru pulang dari pesantren. Isuk sarungan, sore celonoan, ora tau nyawang wong wedok-wedok, jarang. 6 bulan sepisan lek mulih. Itu maulid kalau imtihan. Ya, kudu lanange tok. Lah, sampai jenengan harusnya semangat. Ya, sekarang enggak. Anak-anak ini penyalurannya sudah lain, sudah lain. Kenapa saya menikah dengan orang Kediri? Berubah dong. Kalau tidak berubah, saya rugi. Saya sudah hitam. Yang kedua, kalau saya menikah dengan orang hitam, anakku lah bangka. Iya, Anda harus berubah. Setelah saya ngaji, Anda harus berubah. Kalau tidak berubah sedikit pun, saya telah gagal memberikan dakwah. Dari mana? Dari hati yang paling dalam. Dari mana? Hati itu ada isinya ada tiga. Makanya sering kita dengar lagunya, sakitnya tuh di sini. Iya. Kenapa kok di situ? Saya sudah tahu rahasianya. Ternyata di dalam hati ada bersemayam tiga hal. Yang pertama, di dalam hati itu ada penyakit hati. Di dalam hati itu ada setan. Di dalam hati itu juga ada yang namanya nafsu. Makanya menungso lek kadung apik ngalah-ngalahi malaikat. Lek kadung elek ngalah-ngalahi setan. Sampai lo saya ngomong. Nah, terus iya, saya berubah. Kalau Anda tidak berubah, jadi siswa rugi. Makanya sekarang anak itu ya, kalau dulu semangatnya memang luar biasa. Sekarang ini semangatnya yang kurang. Anak-anak ini kurang semangatnya. Ngendelne wong tuwane kuwi kabeh ning kono-kono kono ya ngono. Dan inilah pengaruh teknologi yang kuat kepada kita. Kalau orang-orang yang nggak kuat imannya, Anda mungkin belajar ngaji ini hanya di sini. Bisa jadi seperti itu. Kenapa? Yasinan sudah hilang, malam minggu sudah pindah. Yasinannya di Simpang 5 sampai jam 2. Kalau muter-muter wiritan kok pindah motor gini. Ini negara remuk yang ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, maka mental kita harus islami. Hatinya semakin bersih, ucapannya semakin baik. Yang ketiga, amal tiga tadi apa? Pertama, sholat tepat pada waktunya. Yang kedua, berbakti pada orang tua. Kalau di sekolah, saya pada guru, maaf. Kalau di sekolah jangan sampai suka menyakiti sama teman. Kalau menyakiti teman, suatu saat tidak akan mati sebelum disakiti oleh orang lain. Gitu. Sehingga kalau masih sekolah, kenal tidak apa-apa. Saya juga kenal dengan wanita dulu, tapi saya tulis off the record, happy ending. Ini kesenangan yang tertunda. Bukan ini tujuan saya. Selesai itulah. Iya, saya baru masuk ke Kediri aja sudah ditawari menjadi imam Masjid Lamongan untuk di Kademangan Kota Lamongan. Ditawani kok kuliah ning Unisda Lamongan. Saya nggak mau. Itu bertemunya di Batu Ampar sana. Batu Ampar itu ya Madura. Di kuburan orang golek akik. Nah, dhewe titik golek akik. Ada terapinya, riyadhohnya ini yang utama. Ya, Anda kalau sudah punya tadi sholatnya tepat waktu, subuh 5.30, yo adane paling tidak kaya STM PGRI kota iki lho. Iki lho adane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. PGRI kuwi dina iki. Ngono. Adzan halal falan. Iya. Minimal niru TVRI lah. Kalau orangnya tua yang adzan itu TVRI, mungkin pak guru yang sudah usianya senja mungkin adzan yang gaya TVRI. Allahu Akbar, Allahu Akbar. TVRI itu gambare segoro, manuk, guwa, ana wong gendong suket. Oh, ana bajingan numpak cikar. Kalau Antv mesti hayya 'ala shalah, masuk ning trotoar. Iki lho iya, syutingane gak wong gendong suket, wong gendong telo. Gak. Anda jiwa-jiwa muda. PGRI. Ya paling tidak ya niru Pondok Lirboyo lah. Pondok Lirboyo kan adanya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pondok Lirboyo saya masih dengar kok. Iya, Pondok Lirboyo nadanya begitu, gak ono sing Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kira-kira la ilaha illallah. Jare sing nom-nom, "Lek kukut, Lek." Urip kok gak semangat belas. Sik enom iki sing trengginas. Jangan suka menawarkan cinta kepada wanita. Yang laki-laki, yang laki-laki, yang laki-laki jangan suka menawarkan cinta. Yang perempuan, jagalah diri Anda. Banyak laki-laki yang suka menipu. Tapi tidak semua laki-laki. Tapi ayatnya laki-laki dan perempuan itu dalam Al-Quran disebutkan wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Kehidupan dunia itu suka menipu. Kelihatannya itu ketika lamaran gowo Panther, tibae rentalan. Dia tidak mau. Iya, maaf, Gunung Klotok itu ketoknya bagus dari jauh, tapi ternyata kalau hari Minggu banyak orang kikak-kikuk di situ. Itu dunia. Maka dunia itu suka menipu. Di mana dunia yang nggak menipu? Maaf, yang nggak menipu, kalau Anda punya kesempatan belajar, bersungguh-sungguhlah dan gunakan untuk ibadah. Kalau Anda jadi guru, jadilah untuk ibadah. Kalau Anda kaya, kekayaannya untuk ibadah. Yang ketiga, amal yang disenangi oleh Allah. Yang ketiga, al jihadu fi sabilillah, berjuang di jalan Allah. Lah, aku siapa sih goleki? Kaji wes gak bayar, karo bojo pisan wes, karo Sri Aji Sekartaji kuwi. Loh, loh, saya sudah tahu namanya Sri Aji Sekartaji itu dulu di sini, di barat sungai ini, itu makanya tamannya di situ, iya kan? Terus ke timur mlayu, sopo-sopo sing wani ngrabi, terus ke timur, akhirnya ke Seratu, namanya Ringin Sirah, SD sing dibubrah kuwi lho. Nah, terus mlayu ngidul nang Pasar Paing, cedeke Pak Jam Saren niku. Nggih, ning Pasar Paing, liwat liwat Jam Saren jane. Pak Guru kan itu liwat di situ, ning Pasar Paing jenenge Ringin Contong. Terus ngetan ke Pagut, Pagut ki Betet, terus nang Gunung Kelut ilang muksa, saiki ning Menang jenenge Tirta Kamandanu. Roh, sebelum saya menikah itu saya tahu sejarah. Maka tidak, dunia itu kamuflase, dunia suka menipu. Kelihatannya macae kudunge model Hana. Hana iki sing koyo base camp iki lho, Bu. Hana Hana kuwi. Akhirnya sing lanang jadi Hana na ya Hana na. Allahumma sholli ala Muhammad. Jawaban ndang mulai aku yo krasa. Nah, sudah sekalian, ayo kita berubah. Makanya saya betul hafal dengan orang empat yang kami ditawarkan kepada kami itu. Masih satu kampung itu. Ada Hanina, satu kampung. Ada Elok Rosida. Ada Eli Dendang Tegawati. Ada yang namanya Anis Kiptia. Saya ingin berubah. Saya kalau cuma menikah dari muda aja buat apa? Cuma sawai kumpul, tonggone kumpul. Buat apa? Hidup baru bermakna. Yang terakhir nih yang paling berat, al jihadu fi sabilillah. Gunakan jabatan Anda, gunakan kekayaan Anda, gunakan kecerdasan Anda untuk berlabuh berjuang di jalan Allah. Ini yang jarang. Lah, aku lek nuturin nafsu, kaji wis, umroh wis, anak duwe, bojo yang duwe ya. Jenenge ustaz siji, Mas. Lek kiai ki loro, lek syekh ki papat. Aku posisinya tetap ustad aja. Okay. Lek pas ngaji kitab ku lho kiai, tapi yo panggah siji. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, enek enek bedane, lek ustad iki siji garwane, makanya ustad ustad siji, ora enek nang loro kuwi. Jenenge ustad rada ngladur kuwi. Nggih, lek kiai iki loro. Lek wis mundak dadi syekh papat. Kaya ning Jawa Tengah kae. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan aja cilik ati, sekolah swasta gek nggih PGRI misan gak apa-apa, itu hanya wacana. Tidak harus negeri kok. Ini tidak harus negeri. Aku ora tahu sekolah negeri. Tapi ketika kamu berbicara, di mana Anda berbicara, kami wacana dan wawasannya kami harus meningkat. Hah, gak kelas karo aku kowe. Ning atiku aja ngomong gak kelas kowe. Wah. Lah, awakmu dadi RT ngomong gak kelas sih lah. Ya lagi dadi RT dibayar 150 lho. Ngomong gak level, delalah 3 wulan urung dibayar pisan. Buat apa? Jadi kepangkatan kita hanya bukan kepangkatan dunia. Indallah. Yang terakhir ini yang paling berat. Maka Anda harus berubah mentalnya. Di mana mental kita bisa berubah? Ngajinya lebih banyak. Ngajinya lebih banyak. Ya, sama orang tua. Di mana Anda bisa? Pancen sekarang, Pak, betul. Saat niki-niki kata kadang-kadang guru itu, orang tua yang menjadi guru itu jarang, Pak. Sebenarnya kan orang tua menjadi guru. Orang tua juga menjadi problem solver. Dia harus memberikan solusi. Makanya akhirnya mentalnya kan ada seorang suami istri bisa hanya memberikan nafkah lahir dan batin, bukan itu tok. Bukan hanya itu tok. Seorang suami bisa menjadi imam bagi keluarga, itu yang sulit sekarang. Wong lanang dadi imam lho sing angel, duduk jenenge imam. Ya, seorang suami bisa menjadi imam, bisa memberikan solusi, bisa memberikan alternatif. Itu yang menjadi yang sulit, menjadi imamnya yang sulit. Nah, cuma memberikan nafkah lahir batin, tiga parkiran 5000, tiga iso wis tonton. Bandani wong wedok nih lho, Pak. Ya kayak nafkah 5000 lho. Zaman Joko parkir ning Jalan Doho 5000 mobil kan sudah bisa jadi. Atau di Masjid Agung sudah bisa per mobil 5000. Nah, cuma memberikan nafkah kepada seorang istri, bukan itu, tapi menjadi suami yang menjadi imam. Anda harus menjadi imam-imam yang baik. Anda menjadi orang laki-laki yang seperti huruf alif. Ndak ono alif bengkong. Ya kan? Yang laki-laki jadilah huruf alif yang betul-betul alif. Alif itu lurus, ora bengkong, lek bengkong jenenge iya. Kalau jadi wanita, cirinya juga sama. Jadilah huruf nun. Meteng siji. Ta meteng loro, sa meteng telu. Tapi kalau hidup manusia itu harus jadi satu, maka jadilah huruf mim. Wa idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Anda harus bersyukur. Kesempatan sampean iki, masa emas itu di sini. Masa kesempatan untuk belajar sekarang tinggal 4 bulan atau 6 bulan lagi sampean wis lepas. Jadilah manusia yang bermanfaat apapun kemampuan Anda, pasti itu. Dan harus berubah. Lebih baik daripada bapak sampean, lebih baik daripada bapak ibu guru sampean. Apanya? Segala-galanya harus lebih baik. Karena hidup ini harus dinamis, bukan statis. Kalau statis kita rugi. Lah, bapakku yang ini, alhamdulillah, aku yang sing sore. Gitu. Enggak kayak itu, kita harus di atasnya. Harus di atasnya. Lek bapak kula Joko Tirto anake senajan nggih pangeran negeri, perkara pangkat kan enggak masalah. Anake Joko Tirto bendino ngaji ngene iki ya gak masalah, tapi lek insinyur siapal jenenge telo itu bahasa bahasa apanya? Bahasa Latinnya, bahasanya apa? Manihot cutelisima. Telo bahasa biologi masih hafal saya. Bunga pukul 4 Anabaena azollae. Sing enek kelentenge lho, cilik lho. Jenenge Anabaena azollae. Kita tahu itu. Kita harus tahu ke sana. Lah, jenenge kimia saya juga masih hafal. Itu hanya pengalaman. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu ternyata pengalamannya ada dua, Isra dan Mi'raj. Nah, kita juga begitu. Sekarang ini sedang Isra sampean. Lek wis dadi pangkat, Mi'raj. Paham? Isra Anda belajar banyak pengalaman. Jangan menikah muda, pengalamannya nggak mateng. Lagi 5 dino rabi mbok-mboken. Titik mbok, jangan menggantungkan pada orang lain. Gantungkanlah kepada Tuhan. Dirimu sendiri yang harus munajat kepada Allah pada saat malam. Di mana prakteknya? 2:30 bangun, sholat tahajud. Setelah itu terdengar salatu wassalamu alaik. Malaikat yang tahajud sudah ganti, ganti mereka-mereka. Siapa yang sholat sunat fajar, maka diberi dunia dan isinya dunia. Seisinya loh, Pak. Sholat sunat fajar belum pernah ya? Belum pernah. Wong subuh kadang-kadang ya gak subuhan ya. Niku nggen kula, sanes mriki. Wah, SMK SMK PGRI ora ya meh padha lah. Gak ana sing kene, rata-rata siswa dan siswinya lumayan to. Subuh ahli jamaah. Nggih, gak enak ning kene gak jamaah. Makanya saya sampai diceluk jamaah ngoten niku. Nggih, ternyata begitu mereka. Di sini semuanya orang baik-baik. Yang tidak baik juga ada. Tidak di sini, tapi dekatnya sini ada. Loh, kalau memang, maaf, orang yang gentleman, ya, tahu gentleman tuh ya? Orang yang satrio, akuilah kalau Anda salah-salah, besok berubah. Kalau cuma tetap biasa-biasa begitu, buat apa hidup kamuflase? Buat apa hidup ini fatamorgana? Tapi sebuah kenyataan yang harus kita bicara. Siapa saya? Siapa saya? Karena ada bukunya Jati Diri tuh, Pak, ya. Siapa saya? Mau kemana? Untuk apa? Itu kan pertanyaan. Kelas 2 itu ada dulu. Kelas 2 itu ada. Ketika saya SMA itu ada namanya Jati Diri. Siapa saya? Saya manusia. Kemudian apa, wis menungso tenanan? Ya kala-kala ya pindah menungso. Kala-kala ya menungso yang normal toh. Kalau saya melihat orang yang cantik, normal saya punya nafsu. Tapi kan hanya breaking news. Hanya sekilas info. Iya kan? Normal. Wong aja fanatik ketemu wong wedok. Allah, wah, gaya. Gaya. Oh, jangan ngono. Akhirnya dingklu, ae ndak bisa. Ya biasa, lek nyawang ono nyute ada, itu kan sekilas info. Itu kan berita terkini. Tapi ingat, di belakang Anda sedang memperingatkan, ingat, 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 itu di belakangnya punya anak, punya istri, Anda punya tujuan, gitu. Ya kan? Iya, sampai yang ngono. Makanya maaf, kekompakan harus kita jaga. Selama sampai kelas 3 atau kelas 2, kelas 1, selama Anda sekolah, Anda tidak boleh menyakiti orang lain. Kok karo koncone aja ngenyek-ngenyek. Ojo, ojo. Nggih, oh nggih. Maaf, ada hadis yang menyatakan, iya, saya sudah termasuk orang yang kecil hati dulu, dulu, sekarang enggak. Nah, saya punya lagu itu. Suatu hari nanti pastikan bercahaya. Pertama kali saya masuk ke Kediri tahun 90, saya sudah punya hati. Debu ini suci dalam debu itu, suatu hari nanti pastikan bercahaya. Ojo cilik hati. Dunia iki seombo, ora ning Kediri tok, luar Kediri akeh. Jadilah Anda orang-orang yang bermakna untuk bisa menebarkan kebenaran-kebenaran, untuk menebarkan akhlak yang baik di mana saja kita berada. Pasti akan mulia Allah memberinya. Apa maneh sing ngeten iki? Ada hadis yang menyatakan. Saya dulu suka dinyek saya. Saya tenang saja, tenang, Bos. Nyek-nyek entek-entek no, Bro. Gak apa-apa. Iya, orang yang nyek sekarang ketemu dengan saya tenang. Tenang aja. Dia bakul kerupuk. Bakul kerupuk, alhamdulillah malah supir angkot. Alhamdulillah aku gak tahu tadi supir angkot, aku alhamdulillah. Kang, piye saiki kabare? Alhamdulillah. Gusti Allah lek ngersakne ngono kuwi. Makanya Anda bisa berubah mentalnya, dua yang saya maksud, yaitu mental Anda harus mental-mental sholat. No, bapaknya ndelok sinetron, no. Ya wis bene pake. Umpamanya bapake gawane kok mbahe kok. Halo? Iya. Jangan sesalkan, Anda harus tahu. Biarkan bapak kita itu memang, kalau memang nggak baik, kalau memang baik, betul. Dan kalau memang nggak baik, nggak masalah. Kita yang harus berubah. Jangan tergantung pada bapak ibu guru. Anda harus berubah dari sini. Dari kita belajar ini. Ingat, orang tua tetap orang tua. Tidak ada mantan orang tua. Ya. Dalam Al-Quran disebutkan, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'alakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Bahasa ini sebenarnya artinya Anda keluar dari mana? Dari pintu yang tidak ada rolling door-nya. Yo tak bahasane Quran yo ora paham. Lha ngene iki paham. Ya, ini dalam Al-Quran tadi, wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'alakumus sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Ini bahasanya kan Anda keluar dari mana? Dari gua Selomangleng? Tidak. Dari gua Hiro? Tidak. Dari pintu yang tidak ada rolling door-nya. Yang tidak ada grendelnya. Iya. Ingat itu. Lho, lek eling kuwi awake dhewe nangis seperti saya ini loh. Saya nangis nangis. Kalau orang tua cuma isinya alhamdulillah. Piye le? Alhamdulillah. Isine ngono nangis. Kenapa? Buktine seorang anak kepada orang tua selamanya tidak akan cukup, sampai orang tua mati rong cukup awake dhewe. Apa bisa kita mengembalikan susu? Tidak bisa. Kalau yang kita kembalikan susunya kan dari sapi. Kalau ini kan keluar dari kates itu. Nah, ya. Makanya kalau kita sholat, ya kates iki loh. Ya, ini kalau perempuan kan katesnya agak besar. Kalau sampean kan katesnya kates jamu. Pencet. Gak apa-apa, Mas, yang pentingnya ngaji ini kuat, sholatnya kuat, kok lah berubah dewe mentale. Itu hanya intermezzo aja. Nah, makanya ketika sholat, perempuan perbedaannya dengan laki-laki berbeda. Kalau laki-laki itu harusnya begar, lek wong wedok mingkup, mingkup. Makanya wong wedok ini nyonggo kates ngeten iki. Kan? Oh, iya. Loh, ini tuntunan, ini tuntunan. No. Tapi wong lanang ya aja sembrono. Nggih. Oleh karena itu apresiasi dua-duanya berpasang-pasangan, sehebat apapun laki-laki tanpa perempuan juga tidak ada artinya. Nggih. Makanya ada semuanya perempuan, ya kan? Suratnya An-Nisa anek surat Ar-Rijal. Ndak ono, ndak ada surat Ar-Rijal, ndak enak. Nah, makanya sampean kudu ngerti karo wong tua, karo ibu guru, bapak guru ini harus ngerti. Ya, manda loh, Pak Guru lek nandur saiki sekarang ini memberikan pelajaran seperti ini, walaupun masanya cuma 3 tahun, tapi ini bisa bermakna sampai Anda mati besok. Pak Guru ini sedok sampai seeling. Kenapa? Pak Gurunya telah ikhlas dan sabar memberikan ilmunya. Inilah jariah yang tidak bisa diukur dengan nilai nominal. Iya kan? Gak kena diukur karo duit. Nah, so. Kalau ingat kita keluar dari pintu yang tidak ada rolling doornya, kita menangis. Kita menangis. Betul. Laki-laki itu makanya kalau sholatnya harus begar. Lek makmumnya akeh kon lurus sampai rapat. Nek makmumnya akeh cuma titik kon lurus sampai rapat, akhirnya begagah. Iya. Nah, saya buka titik. Ya, orang sholat itu kalau laki-laki yang saya tahu ilmu fikihnya, sholatnya itu seperti orang mati. Ada orang mati begini? Nggak ada. Nggak ada. Nggih, nggak ada. Kecuali kedelep neng Kali Brantas lho. Ya, sholat yang bener itu seperti orang mati, Pak. Gini, orang mati itu kan begitu. Nek wong sholat ngene ya gak apa-apa, karepe ngene mungkin kademen ning batu ya gak ero. Nek sholat ngene barang mungkin ampek, gak ero aku lu. Ayo, loh, makanya orang itu kata Allah dalam Al-Qur'an, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajat seseorang bukan karena hebatnya, tapi karena iman dan ilmunya. Orang terbang dengan ilmunya. Saya orang biasa, tapi kami terbang karena ilmunya. Allah mengangkatnya. Siapa yang menggak? Gak iso. Jadi ngaji ini mengono, karepe Pangeran kok. Gak iso. Gus Dur mengono kuwi, tapi nyatane dadi presiden kok, ora melok partai. Iya. Yamhullahu ma yasha'u wa yusbit. Dalam Al-Quran ini Allah akan mengangkat derajat seseorang itu tidak ada seseorang pun yang bisa mencegahnya. Paham? Maka rubahlah mental Anda. Tiga yang saya maksud. Yang pertama, yuk sholatnya istiqomah. Sak nakal-nakale bocah, lek sholatnya se istiqomah, saya yakin masih ada hidayah. Yang kedua, innalladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun syakur. Ngaji ini gak tahu telat. Ngaji satu lembar, satu ayat. Ini ayat memang jangan bacalah walaupun satu ayat. Akhirnya mau Yasin, tutup nah. Wis esuk wal Qur'anil Hakim, tutup nah. Gak iso berubah no. Kalau ingin cepat berubahnya ngaji nih luar biasa. Kalau Anda lewat di Jalan Kawi, setiap subuh itu loudspeaker ini ngusir setan. Baca itu loudspeaker, baca Quran kami. Sama di Jalan Kawi loh. Mulian ada yang ke sana, setubuh itu mesti ada loudspeaker, kami baca sampai 2 juz. Pertamanya ada pro dan kontra, normal, wong syiar kok. Saya tahu bahwa Jalan Kawi itu cikal bakalnya dulu juga Semampir. Duh iya, di barat kami, Pak Guru, di barat kami itu ada ngopi-ngopi itu. Itu di barat kami itu adalah ngopi-ngopi Jalan Kawi gitu. Ngetan dalan, kuwi biyen cikal bakal Semampir. Aku kan etane kuwi to. Lah iya, lah iya, banyak banyak sperma yang tercecer di situ. Iya, Semampir namanya dulu adalah koordinatornya Mbah Gemplo. Mbah Gemplo pindah-pindah nih Semampir. Saiki Desember tutup Semampir. Aku wis weruh ngono kuwi. Wong Doli tak parani kok. Loh, loh, jangan lihat Doli ya. Saya 2010 ngaji di Doli setelah MH Najib. 2 hari sebelum puasa 2010 kami ngaji ke Doli. Jangan kau lihat ikan yang berada di akuarium. Jangan lihat, biarlah ikan-ikan itu berterbangan kemana-mana. Ya, sedang ngelangi berada di akuarium, terserah mereka. Ya, jangan lihat, mereka juga masih umat kita, masih mereka juga mau ngaji. Iya. Ternyata banyak yang ngaji. Namanya masjidnya At-Taubah. Sekarang sudah ditutup. Takmirin namanya adalah Mbah Ngadimin, rumahnya Papar. Sekarang sudah diangkat pegawai negeri, Pak. Karena Doli sudah ditutup. Semampir Desember wingi to, aku wis weruh kuwi. Wah, roh pindah saiki ning Mojoroto. Pindah ning kos-kosan. Nggih, iya, sekarang terus nyasak-nyasak ning gunung-gunung barang. Ya aku wis weruh kabeh sampai tumpang bareng terus akeh nih. Gitu. Sekarang pindah ini ya. Ini mental, maaf, di Kediri sekarang sudah waktunya ke sana, Pak. Ke sana. Ini yang komunitas-komunitas punk itu harusnya memang sudah harus dibersihkan lah dari kota Kediri. Kediri ini kota santri. Kota santri, kota tahu. Tahu itu takwa toh. Tapi Bapak Ibu guru ada yang menyatakan ya takut pada yang tua. Ya, bukan itu takwa, itu berarti adalah dia yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Mentalnya cuma yang tiga. Mental orang Islam itu adalah satu, dia suka beribadah. Mari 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 sholat karo bapak salaman. Sampeyan ning sekolah pamit mboten oleh bapak? Ya, panggil bapak apa ibu apa ayah apa mama apa papi? Mama. Mamae bakul mbote ae. Ya, delok situasi. Saya loh sampai sekarang ini manggil ibu itu mak. Saya nggak malu kok. Mak itu lebih jeru, apalagi mbok. Aduh, rasane aku eling metune biyen, Masya Allah. Iya, mbok nih. Ya. Sekarang ya mungkin sekarang agak tren ya ayah, ibu. Ya, ojo mami karo papi, mbak kan pipo. Itu didikan Belanda loh ya. Maaf, ini pendidikan Belanda yang perlu diubah. Belanda itu yang jelek itu pendidikannya di sini. Manggil orang tua itu dengan papi, mami, mbak kan berarti pipo. Tapi Londo ki apike arsiteknya satu, jembatannya nggak pernah runtuh. Londo wi. Nomor dua, bangunannya rumahnya juga luar biasa. Pas lebih 5 menit. Sebenarnya anggaran saya adalah 8.15. Ini sudah lebih 5 menit. Tiga, seringlah sholat. Yang pertama sering sholat, yang kedua sering ngaji. Wes iso-iso sampean wis. Syukur ada kesempatan misalnya ngaji ke saya nggak masalah. Waktune kapan? Aku juga nggak masalah. Dia ya gitu ngaji, pokoknya sedilo gitu ngaji. Yang ketiga, mental Islami akan berubah kalau punya akhlak yang mulia. Diawali dari mana? Berkatalah sederhana, jangan segak lebih-lebih. Nggih, ojo gampang ngenyek karo kanca. Gusti Allah tidak mat, orang yang suka ngenyek sama temannya tidak akan mati sebelum dinyek karo wong liya. Ya, orang yang suka menyakiti orang lain tidak akan mati sebelum disakiti oleh orang lain. Orang sama mikir cinta gampang, cinta itu mudah dicari kok. Tidak dicari pun dia juga akan datang. Ya akan datang. Kami tidak pernah mencari Sri Aji Sekartaji, tapi dia datang sendiri. Yang perempuan jangan suka menawarkan cinta kepada laki-laki. Yang laki-laki juga jangan murah-murah kepada perempuan. Ya, sekarang banyak penyaluran-penyaluran yang tidak jelas sekarang ini. Ya, nyasak-nyasak. Ya, terima kasih atas segala perhatian. Mental Islami ada tiga. Mental itu diubah dari anak-anak siswa-siswi, siswa dan siswi SMK PGRI 1, satu, sholatnya istiqomah. Yang kedua, berbuat baiklah kepada orang tua. Ngajinya tidak pernah berhenti. Yang ketiga, jihad, artinya jihad itu punya akhlak yang mulia kepada siapapun mereka. Orang yang mulia akhlaknya pasti Allah akan mengangkat derajatnya. Itu loh. Karena Nabi Muhammad itu berhasil karena akhlak yang mulia. Rasulullah tidak bisa membaca, tapi Rasulullah bisa berhasil setelah dakwah 13 tahun di kota Mekah, dia pindah ke Madinah, menjadi kota Madinatul Munawwarah. Anda punya tiga kecerdasan yang diringkas, Anda harus punya cerdas konvensional, spiritual, emosional, juga spiritual. Dirangkai, Anda manusia yang sempurna. Berarti kontrollah dengan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kalau ada yang tanya satu di ruang sini, nggak apa-apa. Boleh. Saya ini sulit. Mereka nih bapak kulo karo ibu kulo niku mungkin situasinya saya sulit untuk berubah. Ayo tanya, nggak apa-apa, boleh. Satu orang aja. Karena saya sekali ke sini harus ada kredit point. Saya minta nanti satu bulan setelah saya ngaji, walaupun setiap minggu ya ada yang ngisi yang lainnya atau setiap bulan, saya nggak tahu ya, silahkan, tapi saya minta kredit point. Ayo, ada yang tanya satu? Ayo, Mas, tanya, nggak apa-apa, satu orang aja. Yang lainnya nanti SMS atau ketik spasi ya. Monggo, ada yang tanya? Ayo. Tidak ada. Tidak ada. Baik. Semoga Allah menjadikan rahmat bagi kita. Silahkan ya, selamat beraktivitas, Bapak Ibu guru, selamat belajar adik-adik sekalian. Jangan kecewakan orang tua, jangan kecewakan guru, jangan kecewakan semua keluarga yang telah membesarkan dirimu. Belajarlah dengan sungguh-sungguh, pasti suatu saat akan menjadi bahagia. Ya, ingat dua-duanya. Ingat Allah, ingat orang tua. Ingat orang tua, baktilah kepada bapak ibu gurunya, pasti ilmunya bermanfaat. Ilmu sing manfaat kuwi dudu ilmu sing akeh, titik neng istiqomah. Syaratnya kalau belajar cuma dua. Cuma syaratnya kalau belajar ya. Yang pertama, selalu masuk. Pinter gak pinter urusannya Allah. Penting aku mlebu. Ngantuk ora ya ora apa-apa, pokoke mlebu. Iya, syaratnya. Yang kedua, yang pertama istiqomah, yang kedua bersungguh-sungguhlah belajar, pasti akan bahagia. Berdoa bersama kita. Allahumma salli ala Muhammad an kulli sahabati Rasulillahi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ya Allah huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, kami hari ini mengadakan pembelajaran mental kita menjadi mental yang islami. Mudah-mudahan anak-anak menjadi anak-anak yang soleh dan solihah. Irfa'lah mudarajat, muliakan mereka derajatnya. Jadikanlah mereka yang ahli ibadah, jadikanlah mereka ahli ilmu, ahli kebaikan. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana waj'alna muslimain laka dzurriyyatan ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina. Ya Allah, kami hari ini membersihkan hati kami, ucapan kami, perilaku kami, akhlak kami, sholat kami, ngaji kami lebih baik di masa akan datang. SMK 1 PGRI mudah-mudahan setelah ngaji berubah mental Islamnya lebih baik, berubah ucapannya lebih baik, akhlaknya lebih mulia, sholatnya istiqomah, dan mudah-mudahan dibanggakan oleh Allah, dibanggakan oleh bangsa, dibanggakan oleh kota Kediri khususnya dan Kabupaten Kediri pada. Terima kasih. Rabbana taqabbal minna innaka antal alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Kepadamu kami memohon, kepadamu kami pasrahkan. Kabulkan doa kami, ijabahkan permohonan kami. Anak-anak semuanya belajarnya mudah-mudahan dapat ridhomu ya Allah, ilmunya bermanfaat ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kalau ada sumur di ladang boleh saya numpang cuci-cuci, nggak usah karena sudah gobios sejak tadi. Kalau ada umur yang panjang silahkan sharing kembali. Kalau masih nggak percaya ya ketik-ketik sepasi. Kalau masih nggak percaya bisa ngundang lagi. Ilal liqa ma'assalamah. Apa artinya ilal liqa itu? Sampai jumpa di lain kesempatan. Ya gitu. Ya. Terima kasih. Wallahu muwaffiq ila. Al-afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikuti saya, SMK 1 PGRI Jaya gitu ya. SMK PGRI 1 PGRI Jaya. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.